ngelingon risang satriya Wiratamtama. Ayo. Oh. Piye, Gok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki, mburine Praguta, Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal wedi. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrating marus. Praguta cancut Taliwonda. Wo cangkeme gres. Dikapake tendang nggon rai. Gletak modar. Awang ratu ibarate kok kan gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok.